Cuplak cuplak suweng, suwenge tengkel enter, mambu ketundung kutel, pak empo lera lere sopong guyun dele ake sir, sir pong dele kopong sir, sir pong dele kopong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing adik-adik. Piye kabare sampean kabeh? Apik yo, alhamdulillah. Sadurunge sampean kenal aku apa durung iki? Sampun. Nah, kenalan dhisik yo. Kenalno jenengku Riris Bugosari, sampean kabeh bisa nyeluk aku Mbak Riris. Nah, Mbak Riris saka jurusan Basa lan Sastra Daerah Fakultas Basa lan Seni Universitas Negeri Surabaya. Nah, nang kene Mbak Riris bakal ndongeng kanggo sampean kabeh. Sampean kabeh gelem apa mboten iki? Purun apa mboten? Mbak Riris dina iki bakal ndongeng saka bacaan bocah anggitane utawa sing nulis iki Mas Budi Krisana. Judule yaiku utawa irah-irahane yaiku Kiki lan Riri. Nah, sapa iku Kiki, sapa iku Riri? Ayo padha digatekne ya, dedek ya. Jadi Kiki lan Riri ku kekancan raket. Kiki ku bangsane semut, dene Riri iku bangsane ular. Sampeyan wis ngerti ta ular, semut, sampun. Nah, Kiki lan Riri iki wis padha-padha ngerteni keluwihane, banjur kekurangane antarane Kiki lan Riri. Oke, anggone Kiki lan Riri ngerteni keluwihane lan kekurangane antarane siji lan liyane iku ora ndadekake Kiki lan Riri iku adoh utawa ora ndadekake adoh, nanging malah ndadekake Kiki lan Riri iku raket anggone kekancan. Nah, ing sawijining dina Riri lan Kiki iku lagi lungguh-lungguh neng wit. Nalika iku Riri iku katon meneng wae ngono adik-adik. Kiki kan banjur penasaran. Ana apa ya Kiki, Riri, apa Riri lagi loro, apa Riri lagi nesu, apa lagi ngopo ngono. Banjur Kiki takon marang Riri. Riri, awakmu ket mau kuwi kok panggil meneng wae to? Awakmu lagi loro? Apa awakmu lagi sedih? Ayo Kiki cerita, ayo Riri cerita marang aku. Kandane sapa iki? Kiki. Nah, banjur Riri maksule, ora Kiki, aku ora lagi sedih, aku ya ora lagi loro. Wae aku krasa yen katone aku iki arep ngalami metamorfosis. Ngono kandane Riri. Hah? Metamorfosis? Metamorfosis kuwi apa to Riri? Metamorfosis iku proses alami sing ndadekake awakku iki ngalami owah-owahan. Hah? Owah-owahan? Owah-owahan sing kaya ngopo lho? Dadi ngene Kiki, awakku iki bakal dadi entung, banjur dadi kuku sing duweni lar sing endah, banjur bisa miber. Wah, jadi awakmu bakal dadi kuku sing endah lan bisa maber nang ngendi-ngendi ya Riri. Iya Kiki. Nah, Kiki mangerteni yen Riri iku bakal dadi kuku. Kiki ku rumangsa seneng. Kenapa? Amarga dadi kuku sing endah, banjur bisa maber iku minangka
kewan-kewan liyane. Nah, nanging ing sisih liya Kiki iki yo rumangsa sedih. Amarga mengko yen Riri dadi pupu, sangu Riri iku lali marang Kiki. Riri sangu ora gelem ngancani Kiki maneh kaya mangkono kuwi. Nah, banjur Kiki takon marang Riri. Riri, yen awakmu dadi pupu, awakmu isih bakal gelem kancanan karo aku maneh apa ora? Banjur Riri mangsuli. Wah, ya jelas wae aku tetep dadi kancamu Kiki. Kan awake dhewe kekancan raket. Mangkono wangsulane Riri. Nah, mangerteni wangsulane Riri iku Kiki bunga. Kiki seneng. Amarga kandhane Riri dheweke ora bakal lali marang Kiki. Mangkono. Nanging Riri iki duweni penjaluk marang Kiki kanca-kanca. Kiki, nanging aku oleh njaluk tulung apa ora marang awakmu? Njaluk tulung apa lho, Riri? Saksuwene aku dadi entung mengko, awakmu gelem njaluk aku apa ora? Amarga nalika aku dadi entung mengko, awakku iki bakal katutup karo serat-serat. Iku ndadekake aku ora bisa obah. Mula saka kuwi aku njaluk tulung marang awakmu supaya awakmu bisa njaga aku saka gangguane kewan-kewan liyane. Walah, iya Riri, aku bakal njaga awakmu kanthi temenan. Makono kandhane sapa? Kiki. Kandhane Kiki. Wah, iya, matur nuwun yen ngono ya, Kiki. Ngono kandhane Riri. Nah, lanjut. Ing dina candhake kaya biasane Kiki iki mara menyang uwit sing biasane dienggo Kiki lan Riri iku lungguh-lungguhan adik-adik. Nanging nalika iku ana wujud utawa wujudan sing ndadekake Kiki iki kaget. Bentuke lonjong. Wah, apa kuwi? Aku saksuwene iki durung tau weruh wujud sing kaya mengkono kuwi lho. Apa ya kuwi kok lonjong kuwi? Kiki pikir-pikir. Ya dheweke kalian. Oh iya, iki mesti ning jero iku ana Riri kancaku. Dheweke berarti wis dadi entung. Saiki aku bakal njogo awakmu Riri. Aku ora bakal ngetokne kewan-kewan liya utawa sapa wae ganggu awakmu. Iki njogo Riri saksuwene Riri iki dadi entung. Nah, ing wit anggone Kiki iki lungguh-lungguhan karo Riri sing ning kono dadi entung. Ana manuk bekuku. Ana manuk bekuku sing mencok ning pang wit kono. Nah. Nanging Kiki iki mangerteni ana pemburu sing lagi ngincer iki manuk bekuku iki. Wah, ning kono ana pemburu sing ngincer manuk bekuku kuwi. Nah, ing kono ora mung manuk bekuku kuwi sing bakal ngalami bahaya, nanging Riri kancaku uga bakal ngalami bahaya iki. Wah, aku kudu gawe pemburuku gagal nindakake rencanane. Akhire nah iki pemburune. Nah, akhire Kiki duwe ide. Iki ceblok ning ngesor banjur nyokot jempole pemburu iku. Nah, aduh. Nah, rencanane Kiki iki kasil adik-adik. Nah, pemburu sing arep iki arep
nilakani manuk berkuku iku mau ora kasil. Nah, fokusnya iku keganggu. Jadi anggone arep nilakani iku meleset. Nah, pisanane manuk berkuku iki selamat ora kena pemburu iki. Maka uga Riri uga ora kena ora ngalami cilaka. Nah, jebul manuk berkuku iki dudu sembarang manuk, adik-adik. Manuk berkuku iki jebul ratune manuk sing ana ing alas kono. Manuk berkuku iki mangerteni yen dheweke bakal nemai bahaya atau boyo, dheweke banjur nyeluk manuk-manuk liyane, nyeluk kanca-kancane kanggo ngusir pemburu iku mau. Amarga ditindakake kanthi bareng-bareng, usanane ratu manuk lan manuk-manuk liyane iku bisa ngusir pemburu iku ngalih saka alas kuwi mau. Nah, Kiki sing sak banjure nyokot jempole pemburu mau, dheweke kan ndelik. Banjur diceluk karo manuk iki. Karo manuk berkuku. Kiki, awakmu metu. Pemburune wis ngalih, wis kasil, gak usir karo kanca-kancaku. Saiki wis aman Kiki. Ngono. Kira Kiki metu. Aku iki ratu manuk ning kene Kiki. Walah, inggih ratu manuk. Iki aku ngucapke matur nuwun yo amarga awakmu wis bantu aku, wis nulungi aku. Saka amarga awakmu wis bantu aku, wis nulungi aku bakal menehi bono marang awakmu. Awakmu njaluk apa Kiki? Mesti bakal tak turuti. Kono kandhane manuk berkuku iku. Ratu manuk, kula mboten nyuwun napa-napa. Kula namung nyuwun panjenengan gawekne iyup-iyup kangge kanca kula. Kanca kula sing jenenge Riri. Nah, saiki Riri lagi dadi entung iku. Walah, awakmu mung njaluk kuwi, Kiki. Inggih ratu manuk, yo bakal tak turuti panjalukmu iku, Kiki. Matur nuwun banget lho yo awakmu wis bantu aku mau. Inggih, sami-sami ratu manuk. Kire ratu manuk gawekne iyup-iyup kanggo Riri iki supaya Riri iku aman. Nah, Kiki seneng banget amarga kanthi diwene iyup-iyup ben Riri iki ora kudanan, ora kepanasan. Nah, Riri iku bisa aman. Ora suwe banjur ana udan gede adik-adik dan sing deres banget amarga wedi yen Kiki iki bakal kegawa angin. Akhire Kiki iki ndelik ning jumpekane uwit. Ndelik ngiyup ning kono. Udane iku rada suwe nganti ndadekake Kiki iki keturun. Banjur suwe udane wis mari, wis terang. Kiki tangi banjur meruwi ana wujudan sing aneh ning ngarepe kuwi. Loh, sampeyan kuwi sapa? Kiki, aku matur nuwun banget yo, awakmu wis njaga aku sasuwene iki. Sita, sampeyan kuwi lho sapa? Aku durung tau karo sampeyan. Kono kandhane Kiki. Aku iki Riri kancamu Kiki. Aku saiki wis dadi kuku. Sawangan Kiki, aku saiki duwe lar sing endah banget. Kono. Olah, jadi awakmu Riri kancaku. Wah, saiki awakmu bisa endah banget yo Riri. Koyok sing kok kepengen nih, awakmu bisa duwe lar sing endah, lan bisa mabur dengan ndi wae.
Iya Kiki. Nah, saiki minangka wujud matur nuwunku, ayo awakmu munggawa nang gegerku. Awakmu bakal tak jak mubeng-mubeng menyang alas iki kanggo nyawang endahe pemandangan sing ana ing alas iki. Pesanane Kiki diajak Riri mubeng-mubeng miber mabur di alas kanggo ndelok endahe alas iku mau. Banjur Kiki iki uga diajak ndelok luwung saka cedhakan. Miber. Nah, Kiki iki rumangsa seneng amarga bisa diajak Riri mabur ngubengi alas, bisa ndelok pluwung sing ana angkasa iku luwih cedhak kaya mangkono iku. Nanging sing luwih ndadekake Kiki seneng yaiku Riri ora lali marang Kiki kang dadi kancane raket kuwi. Nah, Kiki seneng banget amarga sakwise Riri dadi kupu sing indah, Riri iku ora gumedhe kanca-kanca. Riri tansah kelingan marang Kiki kancane raket kuwi. Nah, mangkono iku ceritane Kiki lan Riri. Nah, adik-adik saka dongeng iki mau kira-kira pesen apa ya sing bisa awake dhewe jupuk utawa awake dhewe ku kudu piye, terus awake dhewe ku ora oleh piye ngono. Amanate kira-kira apa ya? Apa ayo? Ngerti apa mboten? Apa? Napa? Tolong menolong. Ya bener, nanti awake dhewe kudu tulung tinulung kayak mau Kiki nulungi Riri kanthi njaga Riri. Banjur Kiki nulungi manuk sing nemai bebaya kayak mau. Banjur apa ya kira-kira? Menepati janji. Bener kayak sapa, Dek? Ayo, sing menepati janji wae sapa? Kiki. Nah, Kiki setia marang janjine kan mau Kiki janji bakal jaga Riri. Nah, janjine Kiki mah ditepati apa mboten mau? Ditepati ya. Nah, ditepati Riri Kiki jaga Kiki kanthi temenan. Banjur liyane kuwi awake dhewe uga setya marang kancane. Kayak sapa mau? Nah, kayak Riri iki mang setya marang kancane. Dheweke ora ninggalake Kiki. Banjur pesen utawa amanat sing bisa dicoba yaiku ora oleh gede. Nah, sampai mau Riri iki mau kan wis dadi kupu sing endah to. Nah, dheweke ora gumedhe utawa ora sombong marang kang diduweni iku. Dheweke panggah eling marang kancane yaiku Kiki ku mau. Lanjut apa, Dik? Gotong royong, bener banget. Nah, kayak sapa sing gotong royong mau? Bangsa manuk mau. Nah, Ratu Manuk dirkuku ki mau kan nyelok kancane kanggo ngusir napa pemburu. Nah, anggone ngusir pemburu mangkan ditindakake bareng-bareng kanthi mangkono bisa kasil. Jadi awake dhewe yen nindakake kegiatan atau tumindak sing abot iku yang dilaksanakake kanthi gotong royong utawa bebarengan iku bakal krasa enteng lan bakal bisa kasil. Nah, banjur apa maneh adik-adik? Jadi kaya mangkono iku ya pesen-pesen utawa amanat sing kinandhut sakjroning dongeng Kiki lan Riri. Muga dhewe kabeh bisa nyonto tumindak-tumindak apik sakjroning kaya to kang ana sakjroning dongeng kuwi mau. Lan dhewe bisa ngindari tumindak elek sing ana sakjroning dongeng kuwi mau. Niku. Nah, mangko
ngono adik-adik dongeng sing bisa Mbak Riris sampene kanggo sampean kabeh sing bisa Mbak Riris critakake kanggo sampean kabeh. Muga-muga awake dhewe kabeh bisa ketemu utawa pepanggilan maneh ing wektu utawa ing dina liyane ya. Nah, Mbak Riris nyuwun pangapura menawa ana salah tembung utawa salah solagowo lan sing penting Mbak Riris uga maturake panuwun ageng panuwun Mbak Riris matur nuwun banget kanggo sampean kabeh amarga wis ngatekake dongeng dina iki mau. Muga-muga bisa duweni mupangat kanggo kita kabeh. Muga-muga bisa miguna kanggo Mbak Riris uga sampean kabeh. Nah, Mbak Riris mukasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Cuplak cuplak suwung